Kowe arep ngedeke sapa, Tru? Aku iki sing cah nom-nom bae. Siapa? Aku makili Mas Pinto. Makili Mas Pinto. Ngedeke bocah. Oh ya. Ya. Ngedeke. Ngedeke sapa kuwi? Mbuh. Dek Mega, ya. Minangka kula menika minangka badal wakilipun Mas Hani, Mas Pinto. Isa wae latihan kok ya ya. Ya Mega ya ngadeg ya. Ya. Menika wonten request gubuk asmara. Sesi demanipun mengke dalu, awit karanten mengke dalu tasih wonten pentas ugi. Ya. Lajeng menika dipun napa nika? Mbuh karemu ya. Napa Mas Da? Hah? Bebas. Niki iki ana pilihane. Arep pilih podang kuning apa pilih gubuk asmara? Bebas. Oh nggih, manut mawon. Lah manut kowe aku nut kowe kok ya. Jenengan ki ngelokke aku cah cilik iki lha kon jenengan ki wis gedhe. Weh. Tegese empan nggawa papan. Nek ning panggung ngene iki ora ana cilik, ora ana gedhe, dianggep umure padha kabeh ngono lho. Ngono lho. Sak ora sak perangan. Iya. Ayo Mas ketut rakor weanan wae. Ya. Weanan ro iki lho iki. Kebanggi. Lah iya. Iya. Arep apa kowe arepan bawamu? Apa sing tok apa pinanggani? Oh nggih gubuk asmara mawon. Nggih, iki request-e Pak Sudiro saka Jawa Timur. Oh nggih, Abah Sudiro. Nggih. Heeh. Nglingkar. Nyingkar nyingkur. Malah isih weanan wae. Ndak VC gitu. Ale. Wiwitane nyingkar nyingkur. Kowe dibalesi kuwi lho, dibalesi kuwi lho. Lingsen yen ke mutan lelampahan kangka wuri dientekke ya, ndak mampu ya. Tresno tulus nadyan nengku bekas mara. Ya mengko sak langgam bae ora usah dijaipongke ya. Ngeling wektu ki lho ya. Ya. Warna apa
Wis diomongi aja maido wiyaga. Ya. Sajroning ati dataan lontor. Iya. Saya merate. Ya. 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 Yo ah. Sampun katur. Wah, suaramu kaya apa jenenge kaya sendaren. Sendaren tertiup angin. Sendaren kan jeluki juang lho. Apa ya? Aku ini wang. Kena. Dadi. Wang utangmu utangmu. Iya, wis ora usah suwe-suwe, aku ora gendeng ora masalah. Ya.